Saya bangga bapak-bapak, ibu-ibu. Acara temuan mangga dimulai. Diawali saking ibu-ibu krihin, terus disambung oleh bapak-bapak dan juga pajengan atau bapak-bapak ibu-ibu ingkang masih wonten teng griya mangga diaturi letemuan acara adat niki. Pantes yen sawang lanang-lanang adon sipang so mangenge manda senenge ari gawe gawe bunga. Ayo aja sampai pegot, aja sampai macet, diatur jalannya temuan iki yang jadi lanang sumpinge kembang ke kembang hari kembang kembang melati. Ayo bangga bapak-bapak, ibu-ibu ingkang masih wonten teng dapur atau masih wonten teng griya, temuan dimulai. Ayo mangga diaturi gone sing digi tembangi mama tuan rumah dewek mama rumahnya sarang kang kumis gading kang kumis minang kene kang bayari aja lali sarang bapak Yunus sekdingi bapak Yunus soten minang kene calon tuan rumah dewi. Ayo diatur jalannya temuan aja sampai macet sarang yang dadane keding yang dadan soten yang dadan minangkane sedulure kula dewe kangge bapak-bapakne dintosi ya ibu-ibu krihin mangga pantos den sawang lanang lan wadon dipangganti sarang sing duwe jihan produksine keding aye jihan sarang bunda jihan sing duwe jihan produksion dewe sarang Mimi Andre gading Mimi Andre sopet sing duwe tenda Andre dewe Mimi Andri minang kene wong sing paling iman sayang Mimi Andri sing duwe tenda biru abdi dewe sarang mamai Andri nekati mamai Andri minang kene bos tenda dewe. Ayo mangga bapak-bapak, ibu-ibu. Sarang bapak Yunus segeding bapak Yunus. Bapak Yunus, mama Yunus. Mama Yunus calon tuan rumah dewe. Ayo ibu, mimin Andri jalan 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 jalan. Karek kang lucu. Sesampune matur kesuwun Mimi Andri. Mimi Andri. Sarang mamai Andri gading mamai Andri bapane Andri Mimi Andri Mimi Andri Mimi Andri minang kene sing dia tenda sumber waras pantes ben sawang lanang lanang wadon ya
ya, dalan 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 dalan. Sarang mimikori ya keding, mimikori kang kumis. Sarang kang kumis, kang kumis, kang kumis, kang bayari. Terus diputer, diputer. Aja lali sarang sing duwe tenda keding. Ikut tenda sumber bara, Mimi Andri sing duwe tenda sumber bara saking bonga cipaat. Sarang Mami Andri kedik, kang kumis minangkane kang bayari. Sesampune kula ngaturaken kesuwun bapane Andri Mimi. Jalan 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 go Mama kumis dan sarang kumis. Kang kumis keding kang kumis sarang mame tikai keding mame Andri kang mirangaken. Ayo bangga bapak-bapak ibu-ibu sing timut Mimi Robi kang ayo diaturi sarang mame Robi keding Bapak Robi Mama Robi kang bayari. Sarang Mame Robi keding sarang kang kumis Mame Andri sing duwe tenda subur wara. Bantos dan sawah nangan madon si panate manis mesemenge karo somange ari gawe gawe bunga. Terima kasih kepada